Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh pondok pesantren saha masyayikh Nahdliyin, pengurus cabang Nahdlatul Ulama baik kota maupun kabupaten, MWC atau ranting ingkang kaula hormati, dan segenap Jamiah Muhammadiyah sedaya mulai dari daerah sampai ke desa ingkang sangat kaula mulyakaken. Hadirin konco-konco mustami'in wal mustami'at, segenap pecinta jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kaula mulyakaken. Alhamdulillah, kula kali panjenengan tasih pinaringan sehat zahir batin sehingga saged nderekaken pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga pengaosan menika dadosa manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya melai saking donya ngantos dumugi dhateng alam akhirat mangke. Amin amin Allahumma amin. Monggo kita lajengaken sakmenika kita ngantos dateng nomor 102. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'umlumihi wa amitana bi asrarihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hajabaka ail muridu ayyuhal muridu, jongoten sakjane. Ma hajabaka ayyuhal muridu al mahjubu anillahi wujudu maujudin. Ma hajaba ora ngaling-ngalingi ka ing sira ayyuhal muridu he wong kang ngarepaken hudur maring Allah, al mahjubu kang kinalingan, anillahi saking Gusti Allah, apa wujudu maujudin anane barang kang maujud. Minal akwani bayane piro-piro barang kang maujud, ad-dunyawiyati kang bangsa donya, wal ukhrawiyati lan kang bangsa akhirat, ma'ahu sartane Allah. Napa kok ngeten? Idla wujuda krana ora ana wujud iku maujud, lima kadue barang siwahu kang sakliyane Allah, alat tahqiqi ing atase kenyataane. Walakin tapine ajaba ngaling-ngalingi ka ing sira anhu saking Allah, apa tawahumu maujudin, nyipta anane barang kang maujud, ma'ahu sartane Allah. Ai tawahumu kategese oleh nyono sira, nyipta sira annama ing sak temene barang siwahu kang sakliyane Allah, lau iku kadhe mawujudun utawi wujud, ma'anna sarta sak temene mafi dzatihi ing dalem dzate ma iku adamun ora ana mahdun kang murni, indal arifina monggone pira-pira wong kang makrifat maring Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dawuh niki musannif, sebetulnya kula kali panjenengan ini terhalang dari wusul kepada Allah, itu bukan terhalang dengan wujudnya barang yang maujud. Kula kali panjenengan iso ndak ketok karo Gusti Allah. Secara zahir koyok-koyok kita ini terhalang oleh dunia. Padahal aslinya dunia itu tidak ada. Lalek wis diarani donya niku mboten wonten, maka berarti yang menghalang-halangi kita adalah dugaan kita sendiri bahwa dunia itu ada. Sakjane donya niku mboten wonten, tapi berhubung dugaan kita yang mengatakan bahwa dunia itu kuat, akhirnya dugaan itu sendirilah
yang menghalangi untuk hudurnya kita datang ngarsane Gusti Allah. Panjenengan sampai sembayangi koter. Apa kok koter sembayangi? Krono sampean kesusu nyang nang pasar, sebab ndek tukune tepak laris-larise akeh wong tuku. Padahal sing sampean padosi duduk laris nopo? Nomor 1 bati sing akeh, nomor 2 donya sing barokah. Dan perlu menjadi catatan bagi kita. Kula kali panjenengan mboten perlu nggada donya kathah niku yen ora wonten barokahe. Sakniki donyane kathah tapi mboten barokah. Begitu mari dodolan ana ndek pasar, mule tutuk nang omah sampean kecoban. Duwike kecopetan 100 juta. Entek kabeh bleng. Terus kula takon teng panjenengan, apa perlune sampean mang sembayang kesusu-kesusu? Lek setelah mengumpulkan uang, uangnya dicuri oleh maling atau diambil oleh pencopet. Niku jenenge donya mboten barokah. Cari akal donya niku kaya wonten, tapi ternyata setelah sampai di rumah tidak ada dunia itu. Napa krana dicopet wong? Jadi gampangane sing nyebabno kula kali panjenengan niki atuh nang Gusti Allah bukan wujudul maujud minal akwan. Dudu anane donya tetapi perasaan kita sendiri yang membawa kita untuk ke sana. Wong sugih karo mboten duwe niku mek teko perasaan asline. Orang kaya bisa menjadi miskin karena perasaannya merasa kurang melulu. Orang miskin bisa menjadi kaya karena perasaannya selalu merasa cukup. Apakah boten ngoten? Enggak. Teko perasaan dewi. Malah lek tiang kata dunyane niku bisa dikatakan lebih miskin daripada orang miskin. Kenapa? Karena dia nggak bisa tidur mikiri dunyane tok. Dijawab nang wong sing akeh dunyane ya mboten, lek wong akeh dunyane niku iso mencapai sesuatu yang dia inginkan sesuai dengan niatan hatinya. Enggak masih wong miskin ge iso, lek ndak wedi nang Gusti Allah. Apapun yang dia inginkan pasti akan berhasil. Terlarang atau tidak terlarang pasti akan berhasil, sekalipun orang itu tidak punya. Tapi syaratnya dia tidak takut kepada Allah, akan melakukan apa saja. Tapi bagi orang yang bertakwa kepada Allah, dunia tidak akan menjadi segala-galanya. Mengapa? Karena di balik itu masih kita dihantui oleh perintah dan larangan-larangan dari Allah Subhanahu wa taala yang harus kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Dadi lek ngoten, wa wujuduhu utawi anane ma iku kawujudi zilali syajari kaya anane iup-iupane wit-witan alal ma'i ing atase banyu. Fa innaha mongko sak temene zilalus syajar iku latamna'u ora nyegah apa zilalus syajar sayras sufuni ing mlakune pira-pira prau. Dadi anane donya niki ibaratnya adalah ayang-ayangane wit-witan sing onten ndek banyu. Yang mana ayang-ayangan niku tidak bisa menghalangi jalannya perahu. Masih wis ketok ono kayune gede perahu liwat tetep lancar. Napa karena bayang-bayangan saja. Kula kali panjenengan wedi pole ono kayu gede wong barang duduk kayu. Bayang-bayangan. Nek kalau bayang-bayangan mengapa kita takut? Mboten perlu wedi. Nek bayang-bayangan terus mawon terajang untuk menuju wusul sampai datang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean wedi nang ayang-ayangan, ya mbo. Katene dagang, kuatir rugi. Padahal niate dagang awake kepingin mensejahterakan keluarganya. Rugi oleh batiku sakjane mboten wonten. Sing ana niku perintahe Gusti Allah. Kula ambek sampean dikongkon nyambut gawe. Begitulah caranya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadahe model kaya ngoten. Kok dadakan kula ambek sampean wedi rugi. Sakjane rugi niku mboten wonten.
oleh batin niku nggih ndak ana. Yang ada itu hanya bayangan sebentar. Mari rugi sampean wis guyu-guyu. Mari sediluk sampean oleh batin dilungkas mungkin ana barang sing nyusahno pean iso nangis dan seterusnya dan seterusnya. Fala hajiba mongko ora ana kang ngalang-alangi iku maujud laka maring sira anillahi saking Gusti Allah illa tawahumu wujudima angin nyipta anane barang siwahu kang sakliyane Allah la ghairu ora liyane wadzalika utai mengkono-mengkono la hajiba illa tawahumu wujudima siwahu iku karajulin koyok dene wong lanang bata kang sewengi-wengi sapa rajul fi makanin ing dalem panggonan wa arada lan ngarepaken sapa rajul al-biraza ing lewat nekani hajat fasami amangka nuli krungu sapa rajul sautar riyahi ing suarane angin ming kuwatin saking cendelo hunaka ing dalem mengkono-mengkono panggonan kang rada adoh fadhonna mongko nyono sapa rajul hu ing sautar riyah nyono zairon ing suarane macan ai sauta asadin tegese nyono ing suarane macan famana mongko nyegahu ing rajul apa zalika mengkono-mengkono sauturiyah utawa mengkono-mengkono dzon apa zalika mengkono-mengkono dzon anil birazi saking nekani hajat dadi falamma asbah mongko ari kalane esuk-esuk sapa rajul lam yajid mongko ora nemu sapa rajul hunaka ing dalem mengkono-mengkono kang panggonan kang adomang hasadan ing macan wa inna marrihu angin pastine angin indaghatat iku nekani apa rih iku melbu apa rih fitil kal kuwati endalem mengkono fitil kuwati endalem mengkono cendelo fama ajaba mongko orang ngaling-ngalingi hu ing rajul apa wujudu asadin anane macan wa inna ma ajaba angin pastine ngalang-ngalangi hu ing rajul apa tawahumul asad nyono ing wujude macan juga bisa diibaratkan uwong sing boten saged usul nang Gusti Allah karena terhalang oleh dunia niku koyok dene tiang jaler wong jaler waktu bengi-bengi dhek niku wonten ndek sijine panggonan dan dia ingin nekani hajate metu qadhail hajat utawa kepingin tuku nopo kemudian setelah dia ingin keluar ternyata dia mendengar suara gemuruh angin saking cendela sing wonten ndek ngriku nah suara gemuruh angin niku dikira suarane macan karena dia mengira itu suaranya macan maka perkiraannya yang mengira bahwa itu suara macan itulah yang mencegah dia untuk keluar rumah mendatangi hajatnya. Akhirnya sakjeke injing ketika pagi didelok ternyata macane mboten wonten. Dadi lek ngoten dhek niku mboten wusul nang Gusti Allah, mboten sampai dumeka datang Gusti Allah. Krana dhek itu mengira bahwa dunia ini ada. Sama halnya dengan orang tadi yang mau keluar rumah, akhirnya dia mengurungkan niatnya krono mengira di luar ada harimau yang terdengar suaranya, padahal aslinya itu bukan suara harimau, tapi suarane angin gemuruh. Jadi menungso niku aslinya ditakut-takuti oleh perasaannya sendiri. Tiang katene berobat, wedi awake wedi mati. Ya jane mati niku wis ono targete teko Gusti Allah. Saking perasaan ini ku sing garakno dhek wedi. Perasaannya yang menyebabkan dia itu takut. Perasaane sing garakno dhek niku wedi. Dadi segala kesengsaraan, kesusahan, bunga, kecewa, bahagia niku asline wis ditimbulno teko atine dhewe. Teko perasaane dhewe.
Kalau perasaan kita menyangka yang bukan-bukan, maka justru kita akan menjadi sempit kehidupannya karena perasaan kita sendiri. Kalau perasaan dituruti, tidak mari-mari wong perasaan. Wong kabeh sakniki niki Gusti Allah sampun mesti akan ngeten sampun wonten. Kepastiannya dari Allah itu sudah ada. Mengapa kita masih takut? Nopo kita sik mamang? Tadi sembahyang singkat ini khusyuk. Kuatir gabai kaudanan krono mangepe gabah. Itu hanya perasaan saja. Udan utawa ndak niku ndak masalah. Sing penting gabai sampean niku kenek di PP, lek wis mari di PP iso dadi beras, lek dadi beras kenek dimasak iso dadi sego, bisa dimakan. Intinya kan hanya itu. Perkara kaudanan, perkara yok nopo ndak masalah. Sing dadekno masalah niku perasaan wedine dhewe niku. Perasaan takutnya sendiri. Aku ndak katene kawin. Apa kok ndak kawin? Wedi aku. Wong kawin niku soro. Salah menang-menang nang sing wedok disreni tok. Mulai terlambat merengut. Padahal awak iki niate nyambut gawe ndolek rezeki. Mesti ini mulai jam 5 sampai jam 7 krono ndolek hubungan tutuk umat tukaran. Wis ndak rabi wis leren aku. Dek wurung sing kajenge rabi napa krono kuatir disentak, krono kuatir diseneni, krono kuatir diperanguti nang sing wedok. Krono wedi nang maratuane setengah kaya jerangkong umpamane. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sajane itu adalah perasaan kita. Sing paling penting niku duduk menghadapi bojo merengut, duduk menghadapi bojo ngamuk, mboten menghadapi bojo niku nangis, ndak menghadapi repoti awak niki ndolek ekonomi. Yang terpenting orang kawin itu adalah niatnya wujude ibadah datang ngarsane Gusti Allah. Sudah. Wa amman ndek jero niku ada ombak yang menggoyang lajunya perahu. Yang diserupakan dengan itu pernikahan itu oleh Kanjeng Nabi, itu anggaplah sebuah proses. Singkat ini barengi ganjarane sampean. Wong urip rumah tangga, cobane tambah gede, maka pahalanya juga makin besar. Tapi syaratnya siji, kudu sabar. Nah kadek mesa-meso ngalor ngidul sampean meso. Niku yo keliru, iku jenenge sampean wis jelas ndak tutuk nang Gusti Allah ya krana perasaane dhewe. Ngamuk meso, ana ngene meso. Lah apa sampean meso? Wong barangan ngamuk niku ndak kudu meso. Lek sampean kekarepane mboten ya wis ngomong mboten kan sudah selesai. Tidak bermasalah. Nah kalau kita nggak pernah selesai, perasaan kita yang selalu menghantui kita, kapan kula kali sampean singkatine cedhek nang Gusti Allah? Mboten saged cedhek nang Gusti Allah. Selagi kita dicetir oleh perasaan kita yang bukan-bukan, maka selamanya kita akan berjalan di tempat. Ibadah nopo mawon pun sing sampean kepingin tutuk nang Gusti Allah ndak kira tutuk-tutuk. Duwe-duwe didik-didik karepe kate nyelengi gawe nang Mekah gawe haji nekani rukun Islam sing nomor 5. Kuatir engko anakku ndak mangan. Nek tak gawe bayar iki haji engko anakku penggaweanku macet. Wong barangan penggaweane durung macet wis dipikir macet. Bayarno dhisik, mari dibayar sampean pikir, ngoten lho. Lek sampean mikir dhisik sak durung dibayarno ya ndak tutuk-tutuk, Pak. Terus sampean ono mburi. Koncone wis biyen haji sampean durung haji-haji padahal donyane akean sampean. Apa kok ndak tutuk-tutuk nang Mekah karena dia dihantui oleh perasaannya sendiri. Diweden-wedeni oleh perasaane dhewe. Maka perasaan itu perlu kita alihkan datang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pasrahkan sepenuhnya datang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kula kali panjenengan bakal tutuk. Lah niku. Wong barangan suarane angin dikira macan. Didelok ya tak apa-apa. Kok wedi ndak metu? Perasaannya menyangka bahwa suara itu adalah suara harimau. Jadi bukan harimau yang dia takuti, adalah perasaannya sendiri. Makanya wonten omongan orang tinju sebelum naik ring maka dia akan bertarung melawan mentalnya sendiri. Dan pertarungan yang paling berat adalah pertarungan melawan mental. Bukan melawan musuh.
Yang nglawan musuh ngoten gampang. Sing paling abot niku melawan perasaan takut, perasaan was-was sembarang niki. Mergane wong lek duwe penyakit was-was niku tambane angel krana dhek niku penyakite ceket. Andar muga kula ambek sampean dipun paringi slamet dening Gusti Allah saking penyakit sing jenenge was-was. Ndak alimo, ndak gobloko, ndak ganteng, ndak eleko. Lek wis jenenge penyakit was-was niku melewarat tambane. Awake menungso niku diarani najis kabeh, sing suci awake dhewe tok. Lah iya kok sombong temen sampean niku, Pak, Bu. Sak donya ndak sing suci sampean tok. Ngoten lho penyakit tiyang was-was itu. Kenapa dia kok was-was? Karena dia selalu berperang dengan perasaannya sendiri dan dia dikalahkan oleh perasaannya sendiri. Setiap bertarung dia kalah. Niku adalah orang yang was-was. Nah iso ilang perasaan itu yang was-was niku. Barang ndak najis diarani najis. Nyekel lawang jarine najis, boleh mari dicekel wong. Lah lek wong diarani najis apa wong ndak tahu ngaji, sampean tok tak tahu ngaji. Nggih. Wong padha-padha iso ngaji, Pak. Nek donya niku duduk sampean tok iso ngaji. Kok dikirani wong sing was-was tok niku sing alim. Mboten. Orang was-was itu intinya dia dikalahkan oleh perasaannya sendiri. Jari tiyang sakniki kalah sebelum bertanding. Selalu takut, selalu wedi. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang dapat menaklukkan perasaan kita yang menghalangi untuk usul dan hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita lanjutaken. Laula zuhuruhu fil mukawanat, lamono ora ana utawi pertelane Allah fil mukawanati ing dalem bira-bira barang kang maujud. Ai tajallihi tegese katone Allah alaiha ing atase al mukawanat bil wujudi kelawan wujud. Ma waqa'a mongko ora tumiba alaiha ing atase al mukawanat apa wujudu absarin anane pira-pira peningal. Ailam tujat tegese ora den temu apa mukawanat wa idza lam tujat ari kalane ora den temu apa mukawanat fala tubsiru mongko ora bisa ningali apa absar ing mukawanat. Dadi fa wujuduha mongko utawi anane mukawanat innama huwa angin pastine utawi wujud iku bitorikil ariyati kelawan cara nyile, kelawan dalan nyile. Andai kata Gusti Allah mboten katon, tidak menampakkan zatnya di dalam barang yang maujud, ai tajallihi alaiha bil wujud. Andai kata Allah tidak menampakkan zatnya di dalam barang yang maujud itu, ma waqa'a alaiha absarun, maka wujudu absarin niscaya pandangan tidak akan bisa mengatakan ada pada mukawanat. Kulo kali panjenengan delok hayawan macan gede niku bisa nih moto kulo kali panjenengan ketok datang macan melihat pada harimau itu karena di dalam harimau itu Allah menampakkan dirinya. Kok andai kata Gusti Allah mboten ngetokno zate wonten di harimau, kita nggak akan bisa melihat. Rada angel contone, sing gampang itu. Kula kali panjenengan nyambut gawe dodolan. Dodolan apa sing enak? Pun dodolan kupang mawon. Utawa dodolan bakso. Dodolan bakso niku wis sampean rageni kelawan enak banget. Bakso ni enak, pentole enak, pelayanannya juga bagus. Harganya cukup bersaing dan terjangkau. Lek jarene akal kita mengatakan pasti jualan kita ini akan laku dengan keras dan labanya akan cepat banyak. Jarine akal. Tanpa mengira bahwasanya di dalam lakunya barang itu adalah Allah yang menampakkan. Sing dadekno laku, sing dadekno lari, sing dadekno iso oleh bati, akeh wong seneng,
akeh wong tuku niku Gusti Allah menampakkan di situ. Loh kalau Allah tidak menghendaki hal yang seperti ini, nuwun sewu, bakso sing sampean dol iku enak kaya napa? Regane murah kaya apa? Wong lek kadung nang Allah disetir atine ndak arep, mboten kira payu baksone sampean. Dadi murni sing dadekno selera makan enak baksone sampean, sing dadekno rasa seneng tuku baksone sampean, sing dadekno karep moro nang nggene dodolan sampean niku Gusti Allah menampakkan zatnya di situ. Kalau Allah tidak menampakkan zatnya di situ, maka tidak akan terjadi yang namanya laris. Tidak akan terjadi yang namanya payu. Payu laris niku kabeh niku krana Gusti Allah menampakkan di situ dengan cara menjadikan hati orang itu karep tuku bakso ning sampean, ndadekno selerae wong iku cocok karo selera bakso ning sampean. Dan seterusnya. Lek Gusti Allah mboten karep menampakkan dirinya situ, nggak akan terjadi itu. Dodolan nopo mawon pun sampean apiki barange, sampean murai regane. Nek Gusti Allah sik durung ngekeki wayahe payu, ndak kira payu. Senajan payu sampean ajur. Dodolan paling mek sedina rong dina. Lah lek barang mergane kayu sak mestine harganya 150.000 sak batang. Sampean kepingin nang laris didol 20.000. Ya payu waktu iku. Mari ngono sampean. Ndak iso kulaan maneh. Lek ndak iso kulaan maneh sapa sing katene tuku? Konkret perhitungane saking Gusti Allah niku konkret. Jadi semua yang kita pandang, kita bisa melihat, kita bisa merasakan karena di situ Allah menampakkan zatnya di dalam sesuatu yang akan kita lihat, yang akan kita rasakan dan seterusnya. Jadi wadzuhurul haqi. Lek ngoten innama huwa bitoriqil arya. Allah menampakkan zatnya pada setiap sesuatu yang kita lihat niku koyok-koyok Gusti Allah ngekei silian mawon. Kathah Pak, tiang dodolan asale laris, moro ndak payu, padahal jualane pancet. Dodolan kupang asale laris, dodolan cilok asale laris sampai iso tuku motor, sampai iso benekno omah, sampai iso haji. Mari brek haji blek entek lho. Sampeyan takoni nang wong sing dodolan niku, opo kok malih ndak payu dodolane? Jawabane, lah ya mbuh. Apa kok ya mbuh? Karena dia enggak tahu. Dan yang tahu laris karo mboten niku Gusti Allah ngili sampean. Ngoten lho, Pak. Sedaya barang-barang laris ngoten punan. Koyok penyanyi, biyen lawaris penyanyi niku. Suwe-suwe moro-moro ndak payu. Sapa sing dadekno ndak payu? Sinten sing dadekno payu? Sedaya niku Gusti Allah. Allah nyekek menampakkan zatnya pada orang itu sehingga laris. Kemudian dijekek nang Gusti Allah malih ndak payu. Mergane antarane laris karo ndak payu, tolong jangan dijadikan satu yang mengecewakan dan jangan dijadikan satu masalah yang membanggakan. Krana kabeh niki pas sedaya nggih menika sesuai dengan kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah nyili kula mbek sampean. Azate nang Gusti Allah disekek wonten ndek riku. Dengan bentuk kehendak seneng, bentuk kehendak seleranya yang cocok, bentuknya enak, bentuk kekarepan niku silian saking ngarsane Gusti Allah. Merkane lek wonten arek wayahe rapi ndak rapi sampean ojo susah. Kita hanya tinggal menunggu waktu kapan Gusti Allah bakal maringi silian datang kula panjenengan sedaya. Kapan Allah akan menjadikan anak sampean niku laris? Kapan Allah akan menjadikan anak sampean niku payu? Wis ana ndek Gusti Allah kabeh. Ndak payu ya ojo susah, payu ya ojo terlalu bunga. Dadi wong sugih ojo terlalu sombong, dadi wong ndak duwe ya ojo terlalu minder. Biasa-biasa mawon. Krana teng donya niki semuanya adalah merupakan tempat Allah meminjamkan zatnya di situ. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan kitab Hikam ingkang kawula hormati, mandar muga kula kali panjenengan barokahipun pengaosan kitab Hikam karanganipun Syekh Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari menika, kula kali panjenengan
betul-betul bisa mengukur sampai di mana kemampuan hati kita untuk berjalan menuju datang ngarsane Gusti Allah tanpa harus menyalahkan satu dan menyalahkan yang lain, apalagi ngomong soho ngrasani ulama sing tepak ngomong utawa pidato atau orang-orang yang punya peranan di dalam hal-hal tersebut. Mandar muga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang betul-betul punya hati yang menyadari bahwa hati ini sebetulnya tidak ada apa-apanya. Hati hanya mampu menduga, hati hanya mampu menyampaikan firasatnya. Ketentuannya yang lebih tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah yang punya veto segala-galanya. Saking kula mbok menawi wonten kekirangan utawa kekhilafan, kaula nyun agungipun pangapunten. Wa hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.